Iki saiki sing laris kupat, guys. Delok. Wong tuku kupat rong gandeng kaya ngene iki. Engko gek musuhe lodo, jangan tewel, kacang. Terus pengurasan dana lek carane ngene iki ya. Kupat Bu lho ya, ganti-ganti bodo dodol kupat lho guys, lek usum kupat lur. Iki pasang ranjing iki mulai kupatan iki dadi bakul-bakul bodo biasane bakul sembako ya beralih profesi ditambahi kupat. Karena iki pas hari kupatan nih. Pak iki ahline sote. Kupat.